Suwarga niku dionekne munggah neng dhuwur ki mergo sangke mulyane. Mulya kuwi manggone neng dhuwur. Mulane teng apa-apa sing munggah kuwi mulya kabeh. Contoh, munggah masjid, mulya mboten? Munggah amben, mulya mboten? Munggah panggung, mulya mboten? Munggah pangkat, mulya mboten? Munggah jabatan, mulya mboten? Gajine yo diunggahne. Demen mboten? Ya demen kabeh, api-api kabeh. Munggah haji, mulya mboten? Mulya apa neh munggah suwarga. Pone sing keri munggah ning Sodong. Ayo engke tekan nggon ora win. Ge dalane mung kiwa tengen. Apa nek dalan sak liyane kiwa tengen? Ayo ngiwa karo nengen, ngiwa karo nengen. Mung loro tok dalane mriki ning. Kiwa karo tengen. Lah niki mulya, Pak. Barang to nyemplung, Bu. Kabeh ora apik. Nyemplung iki kabeh gak apik, Pak, ternyata, Pak. Contoh nyemplung kali, ora apik. Nyemplung peceren, ora apik. Nyemplung sumur, nyemplung WC, nyemplung got. Apa neh nyemplung neraka. Remuk kabeh niku. Mulane lek aran-aran aja sampe kleru lho. Engko ning swarga nyemplung. Wis nyemplung ning neraka. Nah niki pun. Dadi kula panjenengan sedaya pada hari ini paham ketika Ramadan seperti ini datang dibukakan pintu surga. Alhamdulillah. Ayo golek perkara-perkara sing iso mlebokake ning swarga. Mulane ning kono amal ibadah panjenengan ki rena akeh lek bengi esuk ngempet bengi ngebrolne. Apa pengin mangan? Aku turah panganan yo tak gawa ning masjid. Banyu tak gawa ning masjid iso dakohne marang wong sing gelem maca Quran, bar traweh disuguhi roti, disuguhi pia-pia, gedang goreng, kacang, kacang godhok, kacang goreng, wis telo godhok, telo goreng, gawa kabeh ning masjid. Niku ganjarane dilipat gandakan, Bu. Jenengan sedekah roti siji dadine 100 roti. Ayo no, penak mboten? Penak mboten? Ya sampean nggawa nang masjid tak kresek isine roti 10 pengno. Wis ganjaran tok. Mulane biasane niku nggih. Nggih, kali badhe budhal nang masjid Shiratal Mustaqim nyangking pia-pia 20. Nggih sapa ya wong sing gelem mangan. Ngoten lho nggih. Niku ganjarane tikel matikel. Jawe Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Perumpamaan orang-orang yang mensedekahkan harta bendanya fisabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Cara entengane kuwi koyok biji siji dukul dadi pitu, pitu sitok-sitoke kuwi dadi 100, dadi 700. Masya Allah, Bu. Pia-pia siji dadi 700, Bu. Monggo nggih sedekah nggih di Ramadan iki nggih. Mbo sedekah ning sapa ae pokoke ndang di sedekah ning duwe pia-pia gawe ning masjid, gawe ning musala, tilungne wong sing ora eneng, ora duwe lan sak teruse. Supaya apa? Awake dhewe iki tetep iso munggah suwarga dengan jalan apa? Kita mengerjakan, melakukan amal soleh. Alhamdulillah. Maca Quran nggih ngoten niku lantaran bisa masuk surga. Sholat taraweh gak maten, niku lantaran bisa masuk surga. Sholat malam, Bu, mulai jam 3 sampai setengah 4 atau jam 2 sampai jam setengah 3. Monggo bangun pagi, lek ning kene lek esuk tasik adem, Pak Lurah. Mboten iki sumur rumah satu dina-dina iki. Insyaallah, insyaallah mboten adem, mboten asep, malah seger, malah sehat.
jam 3 kita berangkat ke masjid, sholat malam, silahkan. Karena apa? Itu doa-doa kita diampuni dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun pertama niku, napa wau pintu surga dibuka. Karek milih lewat dalan sing endi? Pintu surga di mana engkau berada? Bagaimana caranya untuk memasukinya? Ini kalau teng lagu nih, enten. Jadi piye carane? Wis tak terang nih kabeh. Ditindak nih nggih. Insya Allah. Pun nomor siji niku. Sing nomor kalih. Ketika Ramadan datang seperti ini, maka pintu neraka dikunci, ditutup dan dikunci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya napa? Kulo panjenengan saya ojo sampai nyemplung neraka. Apa sing marakne nyemplung neraka? Ya sing marakne munggah swarga niku wau esuk-esuk niku wau ditindakne kabeh niku marakne nyemplung neraka. Rasan-rasan padon-padonan misuwi koncone, tukaran mbek koncone, posok panggah tukaran. Iki ngerti bedane apa ora poso karo ora? Bedakan. Karena apa? Ramadan beda dengan bulan yang lainnya. Semuanya mengandung pahala. Menenge wong bulan Ramadan, poso wonten bulan Ramadan, dianggap moco tasbih. Alhamdulillah. Jenengan tidak omong koncone niku kon meruwe keceke kene semono neng cek. Meneng cek iki lho koyo moco subhanallah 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 subhanallah. Koyo wong moco subhanallah sing ndak entek-entek. Meneng tok lho, Pak. Ora iso meneng timbangane rasan-rasan turu. Mergo turune wong poso Ramadan niku dicatet ngibadah. Bu, mengkelek bapake sare mawon ampun diseneni nggih. Niku ngibadah. Pak, mengkelek duwe sare ya ampun diseneni. Niku ngibadah, Pak. Kersani mergo buke wis wengi masak, es magrib masak, kesel. Semenoko bapak-bapak, Bu, bapak-bapak nyambut gawe kok ketesu tekan sore slempo, terus awan iku lho jam 2 sampai jam 4 turu yo tokno ae, terus yo wis slempo. Niku kesel, gek niku dicatet ngibadah. Tuh. Ampun diseneni nggih. Mboten, mulane tak sawang bapak-bapak kene iki kuru-kuruan. Greges ya rene disenani wong wedok e. Entang to Pak iki wis poso oleh seminggu. Mosok dhuwit-dhuwit rung dilungne lah iki sing marakne mumet sirah iki ngono. Apa engko lek wis poso karek bodho karek kurang seminggu, dhuwit rung dilungne. Ayo. Wes iki engko ngalamat kok. Mula ben nenek wong turu yo ben lah. Engko ora yo ngerti dhewe wayahe tangi. Ning lek wayahe salat yo digugah Bu nggih. Nggih, pun. Niku dadi wong apa-apa sak tekliwere wong ubah ning Ramadan yo diganjar kabeh. Mergo napa pintu neraka ditutup oleh Allah. Futihat abwaabul jannah wa ghuliqat abwaabun nar. Pintu neraka dikunci oleh Allah, jangan dimasuki. Nah, niku wis dikunci, wis ditulung awake dhewe ning Gusti Allah. Dadi wis ditulung ning pangeran, aja sampe ade ngoglek-ngoglek lawang neraka. Tokno ae carane ngoglek-ngoglek ya kuwi mengke. Pangerasan-asan bengarasan-asan berarti jenengan ngoglek-ngoglek lawang swarga lawang neraka ampre mbukake niku mengke. Nggih, meneng mawon rasa dioglek-oglek wis beneran pintu neraka ditutup. Alhamdulillah. Niku munggah swarga dhewe jenengan mengke. Nggih. Mulane akeh menenge pas Ramadan ngene iki serakaken pola rites. Pokoke menenge mergo wong poso Ramadan iki mesti loyo iki mesti. Kok poso Ramadan kok ora loyo perlu dipertanyakan. Mesti bar mangke mampir ning warung sing buka tutup buka tutup buka tutup kuwi. Nggih, wis manut lek wis pintu neraka ditutup maka jangan berusaha untuk masuk ke neraka. Yang ketiga, ketika Ramadan ada datang seperti ini, wasufidatis syayatin, setan-setan diborgol oleh Allah Subhanahu